gara-gara jaman reformasi iku nyata pasemoning jagat manungsa ngareke blate ngumbar janji wong kulo derajat pangkat bandhanit mung sati tumbal ance demokrasi reformasi atine para Allahu Akbar mongko peping adzan ing masjid swara ngumandang iku minangka bukane ngibadah kang tuhu umat Islam salate wajib
luwih becik jamaah sunaeja kantun Ramadan nindak napa kinantenan sabar sareh sarta eling Allah paring hidayah. Maka nek dandang gula, reptan kula nggih dandang gula pepeling pun dadosaken setunggal kaya lagu pepeling riptanipun Mas Haji Anom Surata. Gandeng rasane padha dadekke siji. Kok Mas, pepeling. Iki mau gathuk ya, Truk. Bapamu dandang gula karo lagu pepeling. Iya, Kang Garing. Pancen rikala semana antarane ya 6 taun kepungkur. Nalika aku karo Mas Haji Anom Surata isih ning Padasuka rikala semana. Mas Anom sing gawe pepelinge kuwi, lah aku sing gawe bawane gandeng dirasa-rasa kok kepenak. Dadekke siji wendan ngono kuwi dawuh Mas Anom. Nggih. Ah, dadekke siji dienggo bocah-bocah kuwi rak ngono. Oh iya ya. Iya. Apik terus nggih mau. Heeh. Ora kowe mau ngomong ya apa? Nggon poso mau terus. Heeh. Ramadan nindakno poso. Kuwi janjane piye? Ramadan ki basa Islame wong Jawa ngarani sasine poso. Kok diarani poso? Mula wong Jawa ngarani poso. Pos kuwi mandeg. Jarine lho. Heeh. So kuwi rasa. Dadi nek wulan Ramadan wong Islam kuwi rasane dindek. Rasa kuwi ning loro rek, rasa njaba karo jero. Rasa ilat karo rasa batin. Rasa ilat rasa njaba kuwi gula legi, lombok pedes, uyah asin. Tak piturute kuwi rasane ilat. Rasa jero rasane ngati. Nek kowe wis kuat ngampet luwe karo ngampet ngelak, ngampet sahabat ing wanciawan, batinmu sing resik aja ngrasani tangga, aja gedhingi wong dodol. Iki lho. Oh ngono ya? Iya.
Lah nek sasi poso akeh wong nguyak-uyak wong dodol ngono kae. Lah kuwi le poso ya ora ikhlas lillahi taala. Le poso regetno atine. Wong wedi karo wong dodol no. Dodol mbok ya ben. Nek pancen ngene niate poso ya poso. Nek perlu ya liwat. Gone wong dodol soto apa gone wong dodol sate. Liwat ngono ya apa to? Sing wigati awake kuwi ngibadah, ngono. Nek ngibadah lillahi taala, tegese ikhlas tenan. Ya ora susah dadak gethingi karo wong dodol, ya to. Sok-sok kayane nggon TV ae. Satpol PP dugangi karo wong dodol bakul baksone digolingke. Oh, pentole disurut. Disurut dasmu ya ora kok ya. Terus didak-idak dosa asik ngono kae. Lah iya ngono kuwi piye? Lah iya, kuwi jenenge ora ikhlas to le do poso kuwi. Nek pancen ikhlas ya wis dodol ya ben. Sebab apa wong dodol kuwi ana pamriye. Engko entuk-entukane dienggo riyaya somben, ra ngono. Mbok ora usah gawe rugine liyan lah. Kono ana wong mangan ya ben, ana wong mendem ya ben. Wis sak karepe. Nek eneng kahanan kaya ngono kuwi, Reng, penake dikapake didongake wae malah. Lho kok malah didongake? Ya no. Wis didongake. Istighfar wae. Astagfirullahaladzim. Iki sasine sasi suci, wulan becik kaya isih ana sing do lali, isih do maksiat. Muga-muga sing do lali kuwi diparingi eling saka keparing Allah Subhanahu wa taala. Anggere ngomong ngono kuwi tandes ngati, engko rak mari karepe dhewe. Ning ku anggere mbok eling iki nganggo gebuk, nganggo pentung, mbok oyak-oyak, kleru tampa malah geger. Ya ora. Tur le poso malah ora resik. Tak pikir-pikir ya bener ya Truk ya. Heeh. Ya mulane nyedaki wulan poso to Kang Gareng apa meneh iki wis ngancik sasi ruwah. Sasi ruwah kuwi usume pancen apa? Ya kuwi ngaturake penuwun karo Allah Subhanahu wa taala ndongake sing wis padha sumare. Sasine ya ruwah ngene iki. Mula nek daerah Klaten iki akeh sing do wayangan. Wayangane mesti sing akeh-akeh do ning kuburan. Ana ngendi-endi ya ben to. Awake dhewe ya tau mayang ning kuburan. Ayo. Ora kadal tekono karo penabuh-penabuh komplit iki. Biyen tak tau terus awake dhewe peresmian masjid. Eneng Kebumen ngidul. Meh cedhak karo pantai. Daerah Mirit nek ora kleru. Mongko sing wayangan kuwi masjid take wong LDII. Lah lucu to. Ha piye kuwi? Kuwi wayangan, Truk. Oh ngono. Dadi aja digebyauya ya ana sing seneng wayang, ana sing ora seneng. Lah nyatane ya ngate abahe kirun kuwi lho. Demben genengan karo. Lah iya to, Kang. Jebulane LDII ya gelem wayangan. Ora ketang ning wayangan ki ning dhuwur kuburan, jan kuburan. Apa cara denggon? Nah iya, nek ora apa-apa, sing penting ikhlas jadi gelar budaya. Aku ya tekon, aku karo guyon, Mas terus LDII mboten kersa wayangan. Lho, nek kula purun, Pak. Nek kula mboten purun wayangan, kula mboten ngaturi Pak Mantep. Oh, nggih, matur nuwun. Dados panjenengan mboten nyengiti kali wayang, mboten. Niku wayang niku budaya. Batin wong iki ya mudeng tenan aku ngono. Lah iya, heeh Kang Gareng. Aku ya kelingan. Mulane kuwi wis saiki awake dhewe perkara budaya karo agama wis ben. Awake dhewe sing penting rukun. Ya. Ora usah dirembuk sing aneh-aneh. Iki isih komplit. Ibu-ibu Waranggana, aku tak njaluk karo mau sing ngrumu Mbak Agi. Selamat malam Mbak Agi. Wilujeng dalu. Bisa basa Jawa tenan? Nggih saged. Oh, saged. Asri saking Hongaria. Hongaria. Kithanipun Budapest. Lho? Budapest. Alah mbok arang-arang Budapest ngoten lho Mbak, ora Budapest. Saja kalau disingkat larang men. Lah iya. Saking Budapest nggih. Lah panjenengan wonten Indonesia niki pun pinten taun? Pun 10 tahun. 10 tahun. Nggih. Pun kagungan garwa? Sampun. Sampun.
Nggih. Kula nggih gadah calon bareng. Calon apa? Ya Om Darmadi niku lho. Ngapa? Pengen dadi kere apa kowe? Ngomong guyon kok, Pak. Iya. Nggih. Putrane pun pinten, Mbak? Kula Nggih. kalih. Loro. Nggih. Nggih, nggih. Kakung putri napa putri sedaya napa? Nggih ingkang ageng niku estri ingkang alit jaler. Oh, nggih. Sampeyan kudu ruwatan somben. Napa nggih? Lah nggih no. Anak semak mung loro. Nggih ta? Nggih. Nggih, putri kakung. Ha nggih. Nggih. Kedini kedono. Nggih gumantung hitunganipun saking pundi. Wah, mudeng cah iki. Ha nggih diitung nek miturut napa niku pitung cara Jawa niku pewayangan budaya niku jarene klebu Sukerta. Ning wangsul dumateng manahipun Mbak diarani Sukerta monggo ora ya ora apa-apa. Ngaten lho. Nggih bentan hitungan nggih tetep Sukerto. Oh nggih ngaten. Nggih lah upami dihitung ontang-anting nggih tetep Sukerto to. Oh nggih. Nggih. Wo lho kok diuntuk entang-anting mong loro no. Nggih nanging nggih bentan induk. Oh, lah iki mulek. Mulek kaya entut ning jero sarung. Nggih babone siji. Non. Babone siji,one jagone loro. Ya siji-siji lho mosok. Lho lah iya aku mudeng lah. Wis anak loro pae loro bareng kabeh ngono ra wis lah. Angel-angel men. Iya, ya wis ora apa-apa to, Reng. Lah iya. Lakon adile kudu dilakoni. Oh iya. Wah, duh. Saiki lakon adine mau ditakoni. Dilakoni ya karepmu ta ya karepmu. Nggih, Mbak, nggih. Nggih, mboten napa-napa, nggih. Sampeyan kok seneng karo wayang, seneng karo gamelan. Waune asale king pundi lan waune pripun sejarahe? Ayo. Sejarahipun kula riyen mahasiswa wonten jurusan antropologi budaya. Antropologi budaya. Enten negara sampeyan mriku? Inggih. Nah, lajeng Terus kula ngertos niku buku bab filsafat wayang. nggih, oh nggih, bab pewayangan. Nggih. Nggih. Terus sampeyan rikala semanten enten negara sampeyan pun tau nonton wayang? Pun nate. Nggih, pun nate. Dalange sinten rikala semanten? Panjenengan. Lho, nek ngoten jaman taun 2004 kula teng Hungarian niku sampeyan enten. Nggih, kula ningali. Wih, nonton. Ayo nek sampeyan nonton, ayo lakone apa? Nggih, niku lampahipun nggih Sri Ramayana nggih. Sri Ramayana, nggih. Berbuh ngalengka. Brubuh ngal. Weh, ya apal tenan. Nggih. Pun kula percaya, nggih bener. Nggih. Sampeyan nonton wayang lakon Brubuh Ngalengka niku pripun? Rasane sampeyan pripun? Nggih, kula menawi bab basa napa sastra nggih dereng ngertos amargi dereng saged basa Jawi nggih nalika semanten. Nanging nggih kula gumun. Gumune napa? Gumun kalih sabetanipun panjenengan. Oh, heeh. Oh, sabetan. Dadi sampeyan ngoten nggih kesengsem bab wayangan. Nggih. Oh, kesengsem. Sampeyan kesengsem nggon pewayangane apa kesengsem dalange? Ojo seru-seru. Ojo seru-seru. Aja seru-seru. Kula niku takon jujur kok, Mbak. Pun jujur ora apa-apa. Lah iki ibu dereng sare. Lah. Anggepen kuwi budek. Cangkeme. Oh. Nggih, sengsem kalih-kalihipun. Oh, kali-kali nggih. Wayangan panjenengan nggih luar biasa. Nggih tiyangipun nggih sae. Bagus. Apa? Bagus. Yo matamu katarak nang karane aku. Manis. Nah, manis. Manis kaya letong ra jejeg mengko. Oh, ala karo elek-elek kok le. Nggih, mboten napa-napa, Mbak, mboten napa-napa. Nggih, kula nderek bingah ing atasipun menan piyantun Hungaria bareng kersa wonten Indonesia gegulang kalih kabudayan Jawi. Kula matur nuwun sanget. Berarti budayane dhewe kuwi nek ning luar negeri isih payu, Reng. Heeh. Kepiye to? Ya bareng karo nalika aku ning UNESCO kae to aku makili para dalang-dalang seluruh Indonesia. Dudu aku lho terus aku makili para dulur-dulur dalang.
seluruh Indonesia ya mau kaping dosa sing budal aku ngono bae. Heeh. Wayang adalah karya agung budaya dunia. Wong sak donya ya ngakoni keberadaan wayang. Ya, sing pusate eneng Indonesia. Heeh. Nah, mulane akeh sing padha nyenengi, ya. Nggih, nggih. Cobi Mbak Agi, nek pancen sampeyan pun dang wonten Indonesia, monggo kula aturi paring rerepen, nggih. Kula aturi paring rerepen teksipun tembang langgam napa ajeng lancaran monggo sak kersa ajeng gedeng tayub. Wose panjenengan apal, kerawitane ya hafal. Monggo. Nggih, langgam kemawon nggih. Nggih langgam napa, Mbak? Jane kula pengin ketoke niku langgam enggal. Heeh, apa langgamannya? Langgam judulipun Hangaras. Apa? Hangaras. Hangaras. Nggih, nanging nggih sayangipun niku nembe setunggal kenongan. Setengah kenongan. Agak setengah kenongan nek diumukke. Oh, urung dadi jenenge. Iki sanes anu anggitan kula kok. Oh, anggitamu. Sanes kok. Lah, sapa sing ngarang? Tekon. Nggih kirangan. Oh, kirangan. Oh, mare bingung. Nggih, langgamipun cengkir wungu mawon nggih. Oh, cengkir wungu. Iku Ora sida pangaras. Mboten. Lah mung setengah kenong. Lah iya. Pak kowe ngerti tekse pangaras iki apa? Ayo. Ayo Gage, apa tembung pangaras iki jawane apa? Dereng ngertos. Ora ngerti. Nang aras iki ngambung. Diarasi iki diambung. Napa nggih? Maide wis takono penyanyi semene kae. Nek apa kuwi ngaras ki ngambung. Ning nek pengarasan ki pipi. Yo. Endi jadiku? Diambung apa pipi? Ning nek wong ngambung ki umume ya nggon pipi ngono. Ora bakal ning bokong. Kok ngedan. Lane wedhus. Lane wedhus. Lah kene ngerti. Nek wedhus kae ora ngambung ngusak asik. Yo mboten usah dirembuk niku. Apa? Marai panas. Waduh. Aduh. Ah, lagi iki. Mbok ya wis teklek kecemplung kalen. Ah. Bacotane pripun niku? Bacotane pripun? Nek aku nek timbang balen ya numpung golek. Aku yo moh. Walah dapurmu Dik. Aku sing digoleki wae. Ya. Wis terima-termakno to, Kam to. Malah digenahke. Wis golek aneh to. Wis tak rabeke wis to. Alah. Karo sapa? Karo Darmadi. Hah? Ya kok bareng karo Darmadi kuwi tak goleke engko. Wong aku ki jane duwe ya, Darmadi ki tak omongi to, ditimbang kowe iki kesuwen, ora ndek bojo. Lho, Mbak Yumu kuwi duwe apa kuwi duwe pembantu. Ayu. Ayu tenan, mung bisu. Iki tenan iki ora lucu iki tenan. Terus Wah, niku ayu tenan bocah. kerso niku. Om Darmadi niku purun. Ya apa kuwi? Ora ada tekono Sartini ae. Mudeng. Oh ya. Ya. Ning kajane ayu tenan dipeken di. Malah ora kakean tuntutan kok. Darmadi takon ngepek. Ya. Ajeng anu cengkir wungu, Mbak. Nggih. Nggih. Ngaki dibawani mboten. Nggih, manut jenengan. Ayo, bawane no, ayo. Nggih, bawani, Mbak. Monggo. Bawane pelok napa ayo? Asmarandana niku. Nggih, Asmarandana pelok. Asmarandana pelok, nggih. Pelok barang napa pelok 6? Pelok 6. Pelok 6. Monggo. Was koncatan tresno. Mana iki. Ngenani rasa kaya ngene iki. Piye? Koncatan rasa tresno asih. Tanpa welas sirah nimas wit saka hat rengkar sane
lagune kok saya ngeres. Muka padha manggi ayo yo wana salami nira kok enem Mas neno ya pungkuri ora tau kalakranane satinane hamok tansah ketuwung tindake Ini bagi iki semarane ya apik ya, Truk. Heeh. Langgam cengkir wungu. Ya. Ya kabeh iki nek dipersudi reng tenan. Wis to. Wong Hungaria iso sinden, wong Jepang iso sinden, Amerika iso sinden. Ya to? Nah, iki. Sing nang kene mung karek Mbak Agi tok, soalnya do mulih kabeh. Nah. Lah iya anggere kentekan visa ra mesti mulih. Iya pancen aturane kudu ngono kok. Mulane kuwi. Iya. Yuyun. Coba aku tak njaluk Mbak Yuyun, Mbak. Slendro patete 9. Coba Mbak, aku njaluk selendang sutra kuning. Yang aja kembang rawe lho, terus gatel iki. Wandamu. Wong tembang iki. Neng nong. Ah. Yo. Kleng bawa kleng. Bawa kleng. Coba nang nggonku wis. Wis tak cawisi. Dolan rono. Nggih, cawisi napa niku, Pak? Hah? Lakon napa wayang napa niku? Apa? Wayang napa? Tak kei wayang, wis. Rono, anggere bawamu apik. Tak kei wayang, jimat kali mau sodok. Sing
Sing ku tenanan iki arep. Tibakno Alah, Pramuru tak ana Gatotkaca mbok dol. Nggih, kancane Dik Darmadi. Karo mbok kamu kuwi. Ye. Yo saiki bumbu wase. Engko terus sijingkas pelok imbang ana katresnanku. Ya, kuwi. Anggere ora gelem muni awas kowe. Iki sik bawanana selendang sutra kuning iki. Bawane pundi Mas? Ambil Mas. Alah, bawa sak tiba-tibane to kleng ngono kok dadak bingung. Tembang Sinom ya keneng, dandang gula kenek, asmara dana pucung ya pirang-pirang ngono kok. Wis ta. Pokoke sak entene ngono men nggih. Lah iya sak enenge. Nggih. Dandang gula wonten mawon. Ya. Ndi. Aduh duh. Supaya mentok kleng. Nggih, nggih riyen niku saya nggih anu niki. Ya. Kula niku ajeng bawa niki tenanan. Nyuwun sak anu mawon nggih, sak cakepane sak getih ngono nggih. Iya alah lah aku ora anu to, manut cangkemmu wis to. Ora-orane tak jaluki angel-angel. Tak jaluk angel-angel mongso iso wae. Yogyanira. Kuwi ya pitutur. Kang para prajurit lamun bisa sampeyan nulada Tuk ing uni cari. Ya. tuk ing uni cari Suaramu apik ku Sugiya cengkok. Nggih. Contoh tak contoh. Suwargi Mas Tekno. Wah, oh nggih. dasar suarane apik, cengkoke komplit. Walah jan gali-gali tenan kae. Tenan. Kula kelingan nek suluk. Lah iya. Anggere suluk. Anggere suluk wis tenan. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap. Nggih, Mas Tekno niki. Iya. Nggih. Teniro campuprang. Nggih, niku Pak Tekno. Iya. Nggih. Aduh, Anak ora ilok-ilok. Ya. Ning aku kelingan klek. Aku kelingan, aku duwe sejarah karo Swargi Mas Tekno. Pripun? Neng Rebo Legen. Aku Swargi Mas Tekno, Swargi Mas Darman, Swargi Mas Dik. Main Wong gitu ya? papat. Nggih. Lah main. Nah Mas Ano kuwi dalah bengi marang Burgen iki mayang. Mayang eneng kae lho, eneng ngendi kuwi? Kae kraton kae lho, sing kidul kae. Nah, pinggir Bengawan kae. Langenarjo. Nah ning jam 12 bubar. Lah bareng ngono Mas Anom kundur roh wong papat iki main muring-muring. Wong gerang ora urus. Mula to uripmu ketimplak-timplak. Ngerti ora? Iki langgar, do main. Karepmu ki piye? Lah kok Mas Dili omong, "Lah witikno kono peteng sing padang ming kene." Lah aku ki kagre kelingan ngono ki terus aku karo Swargi Mas Tekno, ya bubar. Mas Darman, alah gagas kok cangkeme sing di omah. Ayo tutuke. Aku bacet kalah ini. Lah iya, sing menang ya Mas Tekno sidane. Yang sing pliket iki ya wong dheke kok. Ah iya. Ya. Bacet ki ya. Andalira Sang Prabu Nananano sasra bau ing maes pati sik lali niku apa? Kang Ginelung Triprakara. Arep nganggo cengkok liya piye? Kang Ginelung Triprakara
Aran Patiswanda. Aran Patiswanda. Aran Patiswanda. Sengkuni. Papok lambemu engko. Yo. Aran Patiswanda. Lelabuhan nipun Kang Ginelung Tripra. Tek gedeman. Wis swara gendruwo. Oh, ora. Gandeng ora teko. Ya. Kang Ginelung Triprakara Gunakaya purune kang den hantepi nuhoni trah Yuyun. Dalem. Nah, ya, Mbak. Trendang Sutra Kuning iki prang-prang dina iki wah tak sawang kek ketok makantar-kantar. Dan ketok kempling. Nggih. Lah iya, ora-orane wong ya. Anu niki sik bawa Mas Dengkleng. Sik nembang kula. Ya. Kelingan zaman ben niki. Heeh. Zaman? Zaman ndek enom. Oh ya. Nggih. Wah, aku tau metu cetengkleng. Ya to kowe ngetu cetengkleng malah dadi entik-entik aku. Ya. Ya. Sakniki nggih. Saiki sesuk lak bubar ayo. Slendang sutra kuning tandha mata kang diwenehake nalika perpisahan kowe janji ora ngalekake
Awak jenenge wong kreasi ya sak senenge ling ngendheke. Mandek restan plat ya entuk nang pasar ya oleh. Ha iya. Sing penting rak kompak. Mulane kuwi. Wah, jan. Mau Srindang Sutra Kuning ya, Truk. Jane nek dipikir-pikir tembang kuwi ya mung sak uteke nggon. Ya Srindang Sutra Kuning terus jeneng meneh sing kae Sri Huning barang rak meh padha to kuwi. Iya dirasak-rasake ya gonggongane ya meh padha. Lah iya. Keh tunggale. Malah gampang le ngapalke, Truk. Iya. Pelok, Mas. Pelok. Jaman edan yo. Apa, Truk? Jaman edan. Jaman edan. Bawane Sinom. Bawane Sinom nyilih Sinom Kalatidha. Sinom Kalatidha kuwi sing ngripta Raden Ngabeyi Ranggawarsita pupuh ping 7. Oh, ngono. Heeh. Nika kagem pengenget-enget. Ning nuwun sewu niki kritikane rada pedhes. Ngritik sapa, Truk? Aku ora ngritik sapa-sapa, aku ngritik situasi sing tak kritik kuwi kahanan. Oh, ngono ya. Kritik aku secara umum. Kritik sosial. Oh, ngono ya, Gus. Matuk. Mas, pun bawani, Mas. Monggo, amenangi jaman edan ngoten nika. Mangke pun lajengaken sak lagunipun, lagune jaman edan sing damel kula. Oh ya, amenangi jaman edan wohaya ing pambudi melu ngedan ora tahan yen tan melu hang lakoni boya keduman milih kaliran wekasan nipun delalah kersa Allah bejo pecah ning kang lali luwih bejo kang eling lawan was padha. Monggo saking ketipung, Mas. Jaman edan jaman edan yen ra ngedan ra ketuman melu edan ora tahan bola wali ing jaman kursi-kursi go rebutan rakyat cilik dadi korban jare jaman reformasi ning korupsi malah Pas dhuwur subur tengah makmur ngisor dadi ajur
ngerti hukum jebule rusak tatanan dodum-duman duit soko-sokoan zaman edan edan lali pangeran yo Male. Wali ing jaman kursi-kursi gorabutan rakyat cilik dadi korban jare jaman reformasi ning korupsi malah terus ki Mas yuk dhuwur subur tengah makmur isor dadi adur mumur ngerti hukum jebule rusak tatanan dodum-duman duwe sogo-sogoan kamane dan sing edan lali Nggih, matur sembah nuwun. Iki mau diaturake lagu jaman edan, Reng. Iya ya apik ya, Truk. Iki pancen ya ngritik ning ra ora ngritik ngarani ABCD, ora aku ngritik kahanan. Ngono ya? Heeh. Karo ngene Kang Gareng. Aku mung mestuti dawuh pangandikaning bapak-bapak panitia. Pancen sengadi gelar Bratayuda. Aku ndemben wis matur nalika disiki lakon Bisma gugur sak seta ngraman. Aku jane wis matur pun jengben kajenge ditutuke sing nom-nom, Pak, aku ngono. Monggo sakniki bocah nom-nom sae sedaya. Iya ya, Truk. Jeng bajute niki Bimanyu Ranjab. Wong sinten-sinten sae Dik Kangko apik, Dik Yoyo apik. Terus Joko Narno klebu bawa tengkleng kula tawakke kabeh monggo. Bocah-bocah potensi wayangane apik-apik kabeh niku dereng dalang Klaten niku. Iya. Mau sore ya wis didangu. Niku kinten-kinten pinten rambahan Pak mantep. Nggih nek digawe cepet niku 7 aku. Niki mun kelakon loro kurang 5. 5 tahun kas. Lah iya medine ngono. Monggo nek bibar niki bibar Ranjapan urute Gatut Kaca gugur, Durna gugur, Dursasana jambak, Karna tanding, Salya gugur, Sengkuni beset, sak Duryudana gugur. Oh niku. Monggo. Mangke dalang-dalang kapurih gelar wonten mriki pun kula wiwiti kaping kalih. Kresna Duta sak niki dumugi Ranjapan. Nah, sumben tahun buri Suluan. Heeh. Oh iya. Ya sengko ben dipenggalih terus sing baku ya kuwi persatuane tenan. Anggere desa persatuane kuat. Alah wayangane kok gampang. Iya. Tur nyatane anak-anakku sing dalang nom siap kabeh. Ora susah wedi karo lakon Bratayuda eneng sing wah kula dereng mantu niku Pak. Eneng sing ngono kuwi. Wah, dawuhe anu sesepuh kula nek Bratayuda dereng pikantun. Halah lakon wayang kok diwedeni to cah aku. Wis to. Saiki lakon wayang ki ayo ditafsir bareng-bareng. Wong Al-Qur'an kuwi lho, kuwi tafsire iki rena-rena. Sapa wae nafsir entuk waton ora menceng saka blegere. Ngono lho. Iya, lah iya mulane kuwi. Muga lakon wayang Bratayuda monggo ditafsir bareng-bareng.
Upama neng klera-klerune beda sithik ora apa-apa wong jenenge sanggit. Awake dhewe iki ra roh asline, Truk. Biyen piye iku ora mudeng. Ya toh, ayo asline wayange piye ora ngerti. Mula ayo disanggit bareng-bareng supaya apa ya tekse urut. Nah, anggere urut lakone gampang ditampa. Oh iya. Ora usah nganggo basa sing dhuwur-dhuwur, ora usah basa sing mingklik-mingklik. Basane basa menengah wae, runtut gampang ditampa. Oh iya, anggere ngono insyaallah ku dadine apik, Truk.